Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Merah-merah reuk Ponorogo, tuku anting-anting mangan serabi. Selamat tahun baru Hijriah, bolo-bolo. Sing penting wis payu rabi. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula, kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adhim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulia agen. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Dimyati, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Arifin, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Gus Jaim, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Sakun, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Nur Rahman. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Khodori Dahlan, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula taatimi. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, para Ustad wonten ing tlatah Karanguni Kayen Desa Krepet, ingkang boten waget dalam sepat asmo karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Bupati Ponorogo atau yang mewakili, dalam hal ini diwakili oleh Bapak Kapakesra beserta forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Ponorogo, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Jambon, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Imam Rohni Esos MSI selaku camat Kecamatan Jambon, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Jambon, hadir langsung beserta anggota ingkang kula hormati Bapak Dan Ramil saking Koramil Kecamatan Jambon, hadir kanthi langsung beserta anggota, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa-desa Krepet. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Mukhlas selaku kepala desa-desa Krepet beserta ketua tim penggerak TKK saha sapunggawanipun Bapak Setes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Krepet, mudah-mudahan berkaipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma amin.
Wabil akhus kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Mukrianto dan seluruh keluarga besar jamaah Masjid Ar-Risalah Karanguni, keluarga besar RT 05 dan RT 06 Karanguni, keluarga besar pemuda saking FPPK Forum Pemuda Pemudi Karanguni 56, keluarga besar saking Cahdalan Krepet, keluarga besar jamaah Dzikrul Ghafilin. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge keluarga besar komplek Karanguni yang telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan sedoyo keluarga besar jamaah Masjid Ar-Risalah Karanguni tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedoyo para jamaah. Allahumma wabil akhus dumateng tanfidiyah suriah nang dotul ulama ranting krepet, keluarga besar MBC nang dotul ulama PAC kecamatan Jambon, keluarga besar pimpinan muslimat nang dotul ulama, pimpinan fatayat nang dotul ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, rencang denwatser ingkang kula hormati, keluarga besar jamiah posidah saking jamaah solawat ingkang tansah kula banggaaken, boten sepedo matang sedoyo Ibnu IPPNU Karang Taruna, kata remaja-remaji Masjid Musola, keluarga besar PSHT Kecamatan Jambon, lan sedoyo keluarga besar masyarakat Karanguni ingkang tansah kula muliaken. Boten supe dumateng sedoyo para ahli dermawan donatur, mudah-mudahan para ahli dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah pun paringi mawaddah warahmah wasakinah. Sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma amin. Boten supe dumateng sedoyo para tamu undangan ingkang duduk lemprakan sami lungguh ning gene petangan ngantuk ora konangan, senajan ra keduman snack jajan, sedoyo rencang santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing judo randha enggal lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki ndang enggal tindak haji. Allahumma sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken bilih wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ternyata Gusti Allah nyiptake jin lan menungso ora kejaba liya namung kagem ibadah dumateng Gusti Allah. Menawi saben-saben mustaka ngrumangsani tujuan penciptaan awal menungso urip teng alam dunya niki, mesti kathah tiyai ingkang sadar diri, sadar posisi plus sadar wapal kabeh. Jebule aduh-aduh kula saka Cilacap niku basane ngapa kasar, teng mriki ketemu sing luwih kasar. Wong kula Cilacap niku ngucape ya minimal wajah, kok teng mriki ngucape ra. Rai. Wis tak ulang ra popo. Tak belajar basa Ponorogo ben ngriuk-ngriuk sekalian. Menawi saben-saben mustaka, mustaka niku kepala. Cara Kyai Ponorogo kasar meneh. Kula niki nyiapaken pengajian niki kula damel pemilihan bahasa niku ya sing alus, mergo kula niki membawa nama baik Cilacap. Wis tak rekor-rekor tak damel mustaka tekan kene ketemu ndas. Ora masalah, tak ulang belajar meleh. Isono rai ketamban ndas. Menawi saben-saben
aku ya direwangi to jare ndas niki. Ulang. Menawi saben-saben dong rumangsani bilih tujuan pencipta al awal menungso urip teng alam dunya niki adalah kagem ibadah, insya Allah roto-roto menungso urip teng alam dunya niki podo sadar diri, sadar posisi lan sadar. Mantep nih. Senar canting petengan raket duman senek yuk banter suantene. Soale kenapa kok menungso niki kudu sadar diri? Akhir-akhir niki setelah kita meniteni dan menengeri. Hari iso yoan. Jebule dino ganti dino, hari berganti hari, katah menungso uripe podo kemeliti. Kenapa kok kemeliti? Karena katah oknum menungso ingkang nembe dipun titipi pasuryan ganteng gagah cantik, nembe dipun paringi ujian titipi ilmu sithik, lan dipun paringi pangkat ingkang naik, ning podo mabok campur sableng, podo ketularan gendeng kecampuran kentir, plus podo serampangan uripe lupa diri dan lupa daratan. Padahal menawi menungso pirso kangge menghindarkan diri dari rasa kesombongan, kangge jumbuhake rasa wicaksono lan kamanungsan, amat sangat perlu dipun paringi sikap yang namanya life skill, personal self awareness, cara basa Cilacap kene longko. Lek guyu kok kaya paham. Niki kesepakatan Pak. Cilacap niku wah subhanallah Pak Raden. Panitia niki. Oboten. Niki sanes panitia tapi dapat bangku VIP. Sengaja niki kenapa kok pikantuk panggenan VIP niki mergo kagungan ciri khas unik kumis jelabet kaya tambang dadung sapi. Subhanallah ganteng tenan Pak Raden. Jujur mawon Pak Kumis lho ya lek nyoting aja pas merongose. Jujur mawon Pak, kula niku suka pria berkumis. Like. Langsung dilus-lus niki kumis. Kenapa saya suka pria berkumis? Karena yang pertama, pria berkumis selain manis, fix dia lele bukan buaya. Ngapunten niki basa niku lho basa Cilacap. Niki mung radi direko-reko ben masuk teng Kyai Ponorogo. Niki kula mangke niki matur ana basa Cilacap namanya life skill personal self awareness. Ning mriki mboten wonten niki. Kula niki kesepakatan rumiyin menawi teng daerah Kecamatan Jambon khususipun komplek Karanguni mriki biasane ceramah niku ngangge basa Indonesia, basa Jawa napa basa Inggris? Campuran. Basa Inggris. Panitia ki nantang perkara. Dalem ditantang ken ngangge basa Inggris. Okelah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa taala. The God who created human being and teaches the language. Which has given grace so we can get together on the Karanguni, our beloved. May peace be always on the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, the noble human being and teacher of all people who follow his teaching and consistently forget Islam. May we belong to the followers to get syafaat fitini fitunya hatal akhir. Amen.
sampean amin-amin karo keprok ngerti artine apa ora? Tamat-tamat. Berhubung panjenengan mboten pirsa artine niki basa Inggris kula nggih mumungan. Dados niki basane campur sari mawon nggih. Ternyata menungsa nek pancen kepingin jumbuhke rasa kemenungsan ngeduhke sifat kesombongan niku diperlukan life skill keahlian utawi pengertian urip nggih pun menika personal self awareness sadar diri cara basa panaraga nggih ngutek lah nggih wau kan wis ketemu rai karo ndas jodohnya ini ngutek bu. Soale urip teng alam dunia niki nek wis panci taune ganti berarti kula panjenengan sedaya dinten menika dipun ajak menjadi orang yang beruntung. Siapa orang-orang yang beruntung? Kehidupan sekarang harus lebih baik dari yang kemarin dan yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Tapi moso taune mawon pun ganti kok prinsipe aku masih seperti yang dulu. Wapal kabeh. Rugi dong. Nek uripe si koyok-koyok wingi kemawon niku namanya rugi. Namanya rugi. Kula saking pun menika menawi kula panjenengan sedaya kepingin dadi wong sing beruntung awal yang harus kita sadari adalah dadi menungso ingkang personal self awareness wong sing sadar diri. Nah niki ngepasi pas kosidae niki gending cara basa gending niki ngeten ore ing donya tan wani boleh jujur niku nembe suara kula sing nomor 5. Lek guyu aja ngece ta. Di samping kasar Ponorogo ki seringe ngece. Kula wingi sampun daftar dangdut akademi teng Indosiar. Tapi teng Indosiar niku langsung ditolak. Kenapa kok langsung ditolak? Jare mbok nganti juara siji malah ngalah-ngalahno Lesti ngono aja. Lesti kejongor. Ketoro ciri-ciri ini ki wajah-wajah santri ST nyel. Jarene dekengane pusak. Dadi yo kendel ngucap jare ana Lesti kejongor. Anake sapa? Anak itu apa? Anak itu sutek. Nek ngene iki ta, lek ngaji nganti subuh nek ngene iki mon. Iya. Leres Pak Panitia. Sampai jam pinten mangke? Jam 7. Dalam? Jam 1 subuh. Lek sing mbayari lek ngendikan ikhlas. Sak nyandake. Lho jenengan rame lurun kok ikut campur ning. Salah sik. Panitia mon ikhlas sak nyandake. Padahal sing bayari. Lho jenengan kok jam 1 subuh.
dalam minggah jam sedoso kirang seperempat mboten jam setengah sedoso mangkene iki mandape jam setunggal subuh. Berarti kiai mriki nek sama patang jam setengah. Subhanallah. Berarti kiai Ponorogo ki gregas-gregas. Ceramah goyok patang jam setengah unten teng mriki. Kiai ceramah patang jam setengah unten. Wonten kiai sinten niku? Sinten? Nyong. Nyong. Mumpuni. Ceramah patang jam setengah. Lagi ngundang apa ngontrak sampean. Shalu ala Nabi Muhammad. Wong urip ning donya bebasane mampir ngombe. Kula menyesuaikan to Bu, biasane kan Al-Habsian, biasane Khodroh, biasane Rebana sing lagi viral teng TikTok, solawatan Madaimuna. Nah niki kan kula ngepasi kari apa gending napa niki? Ala kali sarone. Dados niki nggih menyesuaikan niki caping gunung niki. Pun kepanggih nuten niki. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Wong urip ning donya bebasane mampir ngombe. Niki grup kosidah napa niki asmane? Aku ora takon kuwi. Sutek. Grup kosidah santri Wisanggeni. Subhanallah, dari mana? Sumoroto. Masih Indonesia niku. Dalam-dalam Jerman
Oh, cecer kauman, siap. Niki karena semangat ngiringi sampai jam setunggal subuh. Matur nuwun pun ngiringi suarane kula sing pales niki ngapunten. Je sami-sami kula sawer. Pinter lek mangsuli. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amrih banter ketara utange akeh. Semoga rezekine sing barokah. Amin. Kula seneng nyawer santri. Santri iki sanggeni. Niki santri nggih. Santri tapi rada tuwek sithik. Ora masalah karena santri niku S niku sanggup, A niku akan, N niku neruskan tek tuntunan RI. RI niku napa? Republik Indonesia. Republik. Republik. Ya bener Pak, tapi kan kurang pas, kurang matuk ngono kuwi wong niki lagi jelaske santri S sanggup A akan eneruskan tek tuntunan R ini ku Rasul Ilahi Republik Indonesia. Ngarep dhewe. Banter. Salah. Salah. Sampai jam setunggal subuh. Gusti Allah ngendikaaken satu tahun ada 12 bulan, tapi diantara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa. Ingkang tiga gandengan, ingkang setunggal radi misa piyambakan, yang tiga bergandengan pertama bulan Dzulqa'idah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga sakniki bulan Muharram, dan yang keempat yang gini ku bulan Ramadan. Ini iki kok ngajak ngaji nanti jam siji. Wong nembe mulai materi yo kepleset kabeh. Sekedap dalam tak tanglet. Niki Pak Bupati dereng rawuh niki. Ora teko. Mewakilkan. Ingkang mewakili Pak Kabagesra. Enggak. Nggih, okay. Ingkang pundi piyantunipun? Anuwemu. Anuwemu lho. On jenengan wakile subhanallah. Kula kintun jenengan sing nyoblos ternyata jenengan wakile. Ndak masalah Bu. Ingkang asma Bu sinten? Sartina. Oh Sartina iya. Pinter niki Pak lek mangsuli, mboten napa-napa. Ternyata beliau masyarakat lebih paham, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Daramil, bupati, lurah, pejabat niku ibarat gendeng. Gendeng cara mriki napa? Gendeng. Sami. Gendeng. Kalau masyarakat tenggene telatah Ponorogo menika paham. Bilih ternyata pejabat niku ibarat gendeng, masyarakat niku ibarat tiang. Tiang coro Cilacap saka. Coro mriki saka. What? Saka. Saga. Saga. Coro Cilacap saka. Coro mriki saka. Soko utawi caga. Kalau masyarakat wonten Ponorogo pirsa paham, pejabat adalah gendeng, masyarakat adalah cagaknya. Gendeng ngendikan karo cagak. Gak cagak. Enak ya urip ning isor ngono. Kiuban. Udan rakudanan, panas lah kepanasan. Deloken ki aku lek dadi gendeng. Dino-dino kepanasan. Ana udan kudanan dhisik, ana panas kok kepanasan dhisik. Repot meneh udan bledhek deres kok bocor sogo iki saka ngisor. Repot aku lek dadi gendeng. Kok sampeyan dadi cagak ning isor sing manut ngendikane gendeng begitu. Apa jawabane cagak? Ndeng gendeng lek ngendikan yo rada dipikir. Panci leres sampean manggon ning dhuwur aku sing ngisor kiyuban. Ana udan rakudanan, ana panas ora kepanasan. Tapi senajan sampean iso manggon ning dhuwur,
tapi kan sampean gendeng manggon nang dhuwur, aku cagak sing angkat. Mula leres menawi Pak Bupati mboten rawuh jare sing ngwakili malah Bu Sartina. Cerdas niki. Oke, ndak masalah. Matur nuwun. Mudah-mudahan Ponorogo nggih dipun paringi gendeng-gendeng pemimpin-pemimpin ingkang adil. Amin. Ingkang amanah. Amin. Dijauhkan dari sifat yang zalim. Amin. Saged dados pemimpin padha ahli ibadah lahumma. Amin. Rasah ngurusi dalan bosok. Nah. Aku dudu warga kene. Soalnya nek aku ngurusi urusan rumah tangganya orang, wah sesuk ora diundang meneh ning Karanguni. Pak Lurah rawuh. Rawuh. Pak Kades rawuh. Rawuh. Pundi piantunipun? Subhanallah, mentale kandel. Senajan dalane bosok. Sing jenengan rasa keprok-keprok. Ngeten-ngeten. Dalan bosok niku kathah sebabe. Masyarakat boleh kritis tapi yang logis. Napa niku maksude? Nek ana dalan rusak yo jangan menyalahkan satu pihak saja tapi cari solusi bareng-bareng. Contoh ngeten. Pak RT, Pak Lurah, niki kok mergine bosok mau niku sebabe napa nggih? Niki dalane dalan desa, dalan kecamatan, dalan kabupaten, dalan provinsi, dalan nasional apa dalan bayi? Yang pertama. Yang kedua, masyarakat harus kritis. Pak Lurah, niki mergine rusak napa karena cuaca? Apa karena yang lewat melebihi kapasitas, muatannya terlalu berlebihan atau kurang drainase, apa karena cuaca, apa karena masyarakatnya yang kurang menjaga, niku namanya kritis tapi logis. Ngapunten tak tanglet niki. Ponorogo khususe warga masyarakat krebet mriki onteng sing nampi BLT onteng. Sing nampi PKH wonten? Oh, kathah jawabe. Selama Anda masih menerima BLT dan PKH, silakan nikmati dalan bosoknya. Kenapa begitu? Karena semenjak corona sampai hari ini 3 tahun lebih, ternyata dana APBD yang harusnya dan semestinya untuk membangun infrastruktur nggih bangun pembangunan secara bangunan tapi ternyata kurang mergo esih kata sing nanti BLT dan PKH. Uniknya meleteng Indonesia sakjane pun boten nonton wong miskin, boten nonton wong melarat. Soale tenggene Indonesia teng Ponorogo nggih wonten malah tumpakane sepeda motor PCI tapi esih nanti BLT. Nah, bener. Gelange Mas Kiwo tengen esih nompo PKH. Tul. Ono sing jawab, sapa sing njaluk? Oh, dikek iya tak tampang. Ono sing mangsuli ngaten, maaf. Bukan salah sistemnya dari Pak Kepala Desanya, bukan salah mendata. Tapi terkadang data yang dulu maaf tercatat sebagai miskin ternyata kerja teng luar negeri jur iso ngangkat ekonomi keluarga jur ternyata tercatat miskin tapi jebule pun sugih. Dados bukan serta-merta hanya salah Pak Kepala Desanya niku mboten. Berarti kan perlu balik-balik niki sadar diri nek pun kirane cukup yo ngapunten jangankan sing miskin melarat jangankan yang menengah ke bawah wong sugih mawon teh si butuh duit kok mboten percaya tanget Pak Camat rawuh mboten enten tekanono lene rawuh ingkang pundi piantunipun subhanallah lek ngacung ganteng banget
dari ngapunten postur padarane koyok kayane Pak Camat ki gajih turah-turah. Ngapunten ingkang kathah Pak Camat. Sak sugih Pak Camat ditingali pancen ganteng. Tapi gantenge Pak Camat niku ganteng galih gagah nanging nyileh. Soale dinten-dinten mengendarai mobil iso nganggo ora iso adol. Ngapunten ingkang kathah mawon tetep butuh duit. Sing sugih mawon butuh duit apalagi yang menengah ke bawah. Nanging nek menungsa niki kok ampun kagungan jiwa sadar diri ingkang diwastani cara Cilacap personal self awareness. Sadar diri, sadar posisi, sadar rai. Mestine ketika DE sugih kok tesin nampa BLT mesti ngendikan kali Pak Lurah. Pak Lurah, bukan kula niki sok semugih niku mboten. Nanging kula niki pun 3 tahun luweh kok niki tesin nanti BLT. Niko sebelah desa Karanguni ana ning Blembem mriku Blembem. Pundi Blembem? Ler. Loh, aku kan ora entuk wong kene, aku entuke wong Temanggung mriku Jawa Tengah. Nek ora ngerti Blembem teng sebelah pundi aku yo wajar dimaklumi. Pundi piye? Mriku. Ono tenggene sebelah Blembem tesin derek desa meriki krebet. Ono rondo tuwa ning anake tesi cilik-cilik. Ternyata kudune nampa BLT kok malah ora nampa BLT. Tulung bagiane kula paringaken karo rondo kuwi mau. Kuwi wong sadar diri. Tepuk tangan dulu dong. Wah, botenan nek keprok ngono iki. Jawabe eman-eman. Swarga ra diisi karo wong model eman-eman. Mula perlunya ketika tahun baru Hijriah kita niki bermuhasabah. Kita sadar diri, sadar posisi, sadar rai, bilih ternyata Gusti Allah tesik maringi yuswa kali kula panjenengan. Nyatane dino ganti dino, minggu ganti minggu, wulan ganti wulan, tahun ganti tahun. Berarti jatah umur tambah nanging sudo kesempatan urip ning alam dunya. Berarti kula panjenengan sedaya niki manungsa makhluk pilihane Gusti Allah. Nyatane dipun paringi umur panjang sampai saged menangi bulan Muharram ingkang dipun ngendikaaken kali Gusti Allah. Bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, bulan Muharram plus bulan Rajab. Yai mriki nek ngendikan Rajab niku Rajab, Rajab napa Rejeb? Rejeb. Wantesan aku ngomong ro jawabane madon. Yai mriki nek ngendikan Rajab Rejeb. Oke. Ternyata kula panjenengan sedaya dipun paringi sasi ingkang mulya nggih pun menika bulan Muharram. Tak tanglet kali Kyai Ponorogo ingkang ciri khas reok bahkan sampai tenggene Korea Selatan kalau wingi ternyata nembe wonten penghargaan topeng terbesar di dunia bahkan mlebet tenggene informasi dunia bahwa ternyata sudah jadi maskotnya Indonesia reok Ponorogo. Tepuk tangan meneh kok. Nanti keringetan ini aku lek ceramah. Pasane koyo ngangkat reok bobote 20 kilo. Bu. Bu. Menawi Kyai Ponorogo ingkang memang ciri khasnya adalah reok, menawi mastani bulan Muharram niku, bulan Muharram napa bulan Suro? Suro. Tak takon karo Mbah Kumis. Piyayi mriki nek ngendikan niku sing leres sakjane Muharram napa Suro?
Niki kaya kayane bener lek nunggu niki karena duduk di depan sendiri VIP. Niki cari aman, Muharram nggih saged, Surong nggih saged. Lah, karena Mbah Kumis niki cerdas, terengginas kan akas. Kumis e sing akas. Suro niku bulan napa dinten? Bulan. Oke. Sak jatosipun yu Sartina. Suro niku sanes bulan tapi suro niku dinten. Ternyata masyarakat Jawa mriki nganut saking basa Arab suro niku asal kata saking asyaratu. Asyaratu niku artine tanggal ke-10 sasi Muharram. Berhubung lesane piyayi Jawi niku susah lek ngendikan asyaratun utawi asyura, akhire piyayi Jawa kebablasan nek mastani bulan Muharram kuwi bulan suro. Ibarat ngeten. Bulane iki ngajeng nganti jam 1 subuh kan? Iya. Ya mung takon tok aku. Sami kali kasusnya bulan Ramadan. Sakjane bulane niku ya bulan Ramadan. Cuma teng sak lebeting bulan Ramadan, menungso niku wajib lakoni poso. Akhire wong Jawi kebiasaan lek mastani bulan Ramadan kuwi bulan poso. Sami kali kasus yang Muharram niku. Sakjane bulane bulan Muharram, cuma teng sak lebeting bulan Muharram onten dinten ingkang istimewa. Diwastani dinten Asyura tanggal ke-10 bulan Muharram. Akhire wong Jawa kebablasen lek mastani bulan Muharram kuwi bulan Asyura. Malah-malah Kyai Ponorogo sampai Cilacap Jawa Tengah perbatasan Jawa Barat mastani jarene bulan Asyura ki bulan keramat. Bulan sakral, bahkan wonten sing mas angin pilih bulan Asyura adalah bulan ingkang angker. Saking angkere bulan Asyura sampai-sampai barang gawe hajatan boten pareng teng bulan Asyura. Ngunati anake boten pareng bulan Asyura. Ningkahaken putrane boten pareng bulan Asyura. Lungan adoh-adoh boten pareng bulan Asyura. Damel pandasi rumah gak boleh bulan Asyura. Dene hajat kabeh-kabeh boten pareng bulan Asyura. Mesake ibu hamil sangang bulan arep babaran. Wis hape ele kok. Sangang bulan 10 dino mergo ngepasi bulan Asyura ora entuk babaran bulan Asyura. Kan dipendingrin. Lah babaran-babaran bayine lahir brengosen. Niki produk di luar bulan Asyura. Nih. Contoh langsung niki. Panci Gusti lo nedirke Pak Raden niki lungguh teng ajeng. Kersane jamaah sedaya pun paringi pirsa langsung produk di luar bulan Asyura. Lek babaran kedai ning bulan Asyura mergo karena sakral banget dados dipending nganti 12 bulan setengah. Brengos sing jlebet ngono ki mot. Wes si delus-delus mawon ki jimate iki. Jare delus-delus ben mumpuni kepencut ngono. Shalallahu ala Nabi Muhammad. Sakjane bukan boten pareng nanging kehati-hatian kita mergo ternyata ngengetaken tanggal 10 bulan Muharram tenggene Islam menika pun catet sejarah
banyak kejadian penting yang terjadi tenggene dinten Asyaratun, dinten Asyura, tenggene bulan Muharram. Diantaranya Gusti Allah nyiptake langit teng tanggal 10 Muharram dinten Asyura. Gusti Allah nyiptake bumi persis tenggene tanggal 11 Muharram dinten Asyura. Lajeng Gusti Allah nyiptake laut sak isine niku nggih tenggene dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Bahkan sebagian alam dunia niki, kula ulang, sebagian alam dunia niki niku pun ciptake teng Gusti Allah tenggene setiap tanggal 10 Muharram, nanging secara bertahap, mboten tenggene setunggal tahun. Berarti kan Gusti Allah juga paring pirsa. Allah niku menawi ngeresake ya kun fayakun langsung dados. Nanging dengan adanya tanggal 11 Muharram niki Gusti Allah juga paring pirsa kali hambanya. Kepingin sukses niku ya bertahap. Mboten mungkin ana bayi lahir langsung mlayu. Kabeh niku ana porsinya. Kabeh niku wonten tahapnya. Kabeh niku ana prosese. Dengan adanya dinten Asyura tanggal 10 Muharram sampai kejadian sejarah di dalam Islam nggih kathah ingkang terjadi tanggene dinten Asyura, mula kula panjenengan sedaya pun anjuraken mulyake bulan Muharram dengan kathah-kathah eling kali pangeran. Saged kali poso sunah, lakoni sholat sunah, kathah-kathah sedekah, kathah sholawat ugi zikir. Niki berhubung ngajine sampai jam setunggal subuh, niki dalem nampi titipan amanah saking keluarga besar panitia. Dari sekian banyak mangke niki tokoh dan beberapa ingkang dalem sebat asmanipun, ternyata niki alhamdulillah ada salah satu donatur tidak hanya sekedar dari keluarga besar Masjid Arisalah Karanguni wonten RT 05 dan RT 06, tidak hanya dari FPPK Forum Pemuda Pemudi Karanguni, mboten namung saking warga Dukuh Kayeng, mboten namung cah dalan krebet, mboten namung jamaah Zikrul Ghafilin, ternyata wonten ingkang berdonatur Surawati Dekor. Subhanallah, ki kembangnya tepuk tangan dulu. Bener-bener nganti jeruk yang glundung jaluk dipangan. Niki tukul kembang iso sampai sakmene akeh. Sewengi dek panitia kira turu ramrem, leres Pak. Niki karena juga direwangi kali Surawati Dekor derek berdonatur, berarti donatur ki gratis Pak. Subhanallah, tepuk tangan kali ndak masalah. Kali videotrone barang nih, oh videotrone bayar. Oke. Karena videotrone bayar, niki matur nuwun Surawati Dekor. Berarti wonten kanan kiri niki dekornya videotron ini ku bayar, biasanya rodo awis. Kanan niki karena awis dalam panci nanti titipan amanah. Ngapunten mohon izin Pak Forkompinda, Bapak Ibu DPR, Forkompincam, Pak Lurah, Mbah Yai, dalam nanti titipan amanah saking panitia, sebab niki amanah wajib saya sampaikan. Begini amanahnya. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk, kok medeni itu nih? Kabar baiknya kami keluarga besar jamaah Masjid Ar-Risalah Karanguni RT 05 dan RT 06 telah datang ke Cilacap sekitar 2 kali dan kami menunggu kedatangan jadwal Mbak Mumpuni sudah sekitar 2 tahun 8 bulan setengah. Dari tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Meteng babaran meteng meneh. Yo memper toh, lek nunggu 2 tahun 8 bulan. Dan kabar buruknya, dalam rangka ikut merewangi kemaslahatan jamaah Masjid Ar-Risalah Karanguni, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Ih, tulisannya kados niku. Cuma kebablasen lek moco.
Sepindah Bapak Ibu rawuh wonten mriki silaturahim, kaping kalihipun niki diajak kagem sedekah, diajak. Mboten ditodong, tidak diminta, apalagi dipalak. Hari ini mutlak diajak sedekah. Tenggene sasi Muharram, kinten-kinten panjenengan diajak sedekah ikhlas napa mboten? Ikhlas. Saestu? Saestu. Tenanan? Tenan. Menawi ikhlas, mangke kotak infaknya naik satu dulu teng panggung mriki. Akan saya mulai dulu dari saya sendiri yang bersedekah. Kenapa harus saya dulu yang memulai? Soale nek kula mboten maringi contoh sedekah, mangke aku dikira Ustazah Jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni. Repot. Dados kotak infak naik satu teng panggung mriki, dalem tak sedekah lan jenengan mangke anggen sedekah nderek Kanjeng Nabi Mas Santoktum. Saya ulang, Mas Santoktum, ngukur kemampuan, sebab man arafa nafsih arafa rabbih. Wong iso maca karo kemampuan dirinya sendiri, berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Dadi sedekah pun yo Mas Santoktum, ngukur kemampuan. Singkirane sugih, lek sedekah yo umume wong sugih. Kendaraane motor Nmax karo pecek iki, ngusekupene wong kreditan. Ali-ali ni sak keong-keong. Gelangi kiwa tangan sak lengan nganti tekan kelek. Kalungi diawane tekan wudel. Masa sedekah nggih kemaslahatan masih kok 2000. Kan isin karo wudele. 2000 solasi pisan. Ya duit tetap duit muni nih. Tapi Mas Santoktum ngukur kemampuan. Kotak infaknya sudah siap lho. Wes. Oh dereng siap, niki ditarik sana ki apa tahun depan? Oh tahun depan, ngarang butuhnya sana ki kok. Niki sedekah infak bukan untuk mengganti dana pengajian, bukan untuk membayari videotron gitu, tapi mutlak sedekah niki kangge kemaslahatan Masjid Ar-Risalah. Sajane masjidnya sebelah pundi? Niki lho. Mriko. Mriko niku lor kidul wetan apa kula? Kidul. Oh, wetan mriko. Nggih, kidul pundi? Lah ngono to astone ngacung dadi aku ngerti. Nek aku takon kidul pundi, ibu lek jawab ngene iki to. Lek ngaji kaya karo tanggane dhewe, kidul pundi? Untung aku ngerti bahasa isyarah. Ini batin yang kono. Niki sedekahnya bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak kangge damel kemaslahatan. Menika jilbab biru asisten kulo, asisten kulo sing badhe nyemplungake artone anu Kang Sarmin. Kang Sarmin bisa kurang ngerti to. Nun sewu Mbak Sarmin niku asisten kulo sing badhe nyemplungake artone. Nah senajan sing nyemplungaken sedako asistene nyong, tapi kan duite duite nyong. Kita kaya ngerti disik mbon jenengan salah paham pun. Dalam tampak maning. Diparingi sedako kok malah ngelunjak modele ngono. Jenengan persiapan ngerogoh dompet. Sing ora mbetot dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk gampang nek ketemu sarutangi. Bapak-bapak monggo rogo sak katok. Mbah Kumi sarungan berarti ra katokan. Wis sak rogo-rogo ora masalah. Monggo kotakin pake muter sepina malih. Ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak kangge damel kemaslahatan sedoyo jamaah wonten ing tlatah Karanguni. Sumangga kotak infake muter sinambi maca selawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Amin. Fi yaumi Asyura asyrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil. Sung sali silah surah.
kotak infaknya tetap berjalan, sorbanya tetap keliling, ganti ngendikane pun Allah in ah santum li angfusikum, wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra, arta duit, mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan tidak melulu bentuke arta, tapi saged digantos badane sehat. Sehatipun wal afiat. Keluargine mawaddah warah sakinah. Amin. Sregep ibadah. Keluargine guyub rukun. Usahane lancar. Amin. Karirnya bagus. Utamane saleh-salehah. Diguyub rukuni tangga. Amin. Niku adalah gantos saking panjenengan sedekah yen nolak bala narik rezeki, rezeki kang beto manfaat barokah Allahumma. Amin. Monggo kotak infaknya tetap berjalan niki kula nggih tetap ngaos supaya efisien wekdalipun. Sore niki sampai jam pinten mau? Jam setunggal subuh. Subhanallah, ibu kuat. Patang jam setengah kuat. Bapak sanggup. Bapak sanggup, ibu kuat, aku ra melu-melu. Napsi-napsi. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tansah beto manfaat maslahah barokah. Amin Allahumma. Amin. Tenggene sasi Muharram niki ternyata kata amaliah ingkang kula pandang sedaya kedah pun lampahi. Menawi kinten-kinten kala wingi dari tanggal 1 Muharram kok dereng poso, nggih, mboten napa-napa. Tesi wonten kesempatan nginjing persis tanggal sedasa mawon. Khususnya ngapunten ingkang kathah ibu-ibu rumah tangga, apalagi ibu-ibu muda ngapunten ingkang kathah. Biasane nek arep poso sunnah niku ya kedah pamit rumiyin. Nyuwun ridho kali seorang suami. Apa mali model kula pengantin anyar ngeten iki? Lus, nambe rong wulan iki. Jangankan mambune wong aku mlaku mon dititeni. Ono sing bisik-bisik omemper mumpuni mlakune beda. Pengantin anyar mlaku ki sampe dititeni. Dados menawi Pak Lurah dereng poso wingi dari tanggal 1 nggih mboten napa-napa Pak Lurah. Tesi wonten kesempatan nginjing tanggal sedasa Muharram. Dinten asurane persis niku. Tapi kinten-kinten kok dados kepala desa kesupen sibuk mergo kata acara rapat-rapat yang terkadang sampai sonten, kok ternyata mboten poso nggih, mboten napa-napa Pak Lurah. Masih ada tanggal 10 Muharram tapi tahun ngarep. Loh, berarti kan kula sekaligus ndongake, berarti mudah-mudahan saged kepanggih malih Muharram tahun ngajeng Allahumma. Amin. Sing kirane ibu-ibu ingkang dereng menapa nuwun sewu, nek badhe poso sunan niku ya ngapunten kedah pamit rumiyin kali suami. Kula nggih ngaten niku, Mas, kula badhe poso nginjing menawi tanggal setunggal sampai tanggal sedasa Muharram. Bojoku jawab, ya aja 10 dino ayang embep. Bojone kula jebule sing matur njur, ya ora usah mawin dadak 10 dino, dipek mawon tanggal 1-ne karo tanggal 10-e. Bojone kula matur ngaten, jenenge wong wedok ngibadah kuwi sok pirang-pirang kathahe. Wong wedok golek ibadah tenggene dinten-dintene teng griya niku saking gampile. Bojoku ngono-ngono, Bu. Mula alhamdulillah cocok. Nggih. Ana sing ngucap dengkal dengkul dengkal dengkul. Ya apa hubungane poso karo dengkul? Mula nek pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin expired. Pengantin kada luar sah. Niku rada bebas. Umpamine niki dinten Setu, dinten Ahad niku arep nglakoni anupun ya terserah. Benten karo pengantin anyar panci. Soale maaf-maaf niki, kita dari kalangan Nahdlatul Ulama pastilah ngagem yang namanya Fathul Izzar. Tapi tenggene media sosial Fathul Izzar niki ducak. Dino apa baik kowe apik kecari dino tasrek ngoten niku lek matur. Dino apa apa baik iki sae, sing penting yo ngerti koridore ngoten niku.
sing badhe percaya Fathul Izzar nggih monggo, mboten percaya nggih mboten napa-napa. Nanging maaf, nek cara Fathul Izzar niku di dalam seminggu mapung bebojonan, kepingin duwe putra-putri soleh-soleha, yo aja melakukan anu pas dina malam Sabtu karo malam Minggu napa Ahad? Ahad napa Minggu? Yo Ahad lah. Masa kul walahu Minggu. Aja nglakoni pas dina malam Sabtu kali malam Ahad sing badhe percaya Fathul Izzar. Oke. Sareng-sareng monggo kula panjenengan sedaya ikhtiari. Tapi sing boten percaya nggih boten masalah. Cuma ngapunten sejauh keilmiahan zaman sakniki. Kali kitab Fathul Izzar niku ternyata dari sejak Fathul Izzar pun nonton, ternyata kitab ilmiah zaman sakniki nembe ngucap pilih suami istri yang melakukan anu paling banter seminggu niku ping 5. Niku secara keilmiahan lho. Sedina niku mboten sedina, seminggu niku ping 5. Kok sedina ping 5 dengkul meneh iki. Kula suwun iki jangan diwastani cerita vulgar, tapi kula namung badhe paring pirsa antara keilmiahan dengan kitab Fathul Izzar. Saderenge ana praktek ilmiah, Fathul Izzar niku pun paring pirsa dinten Sabtu kali dinten Ahad niku sakwetawis dihindari. Mula secara keilmiahan umume secara psikis bahkan mental fisik paling banter dalam seminggu niku gangsal dinten melakukan anu. Berarti kan dua hari niku kedah dikosongi. Berarti kita Fathul Izzar niku secara keilmiahan pun sudah terbukti dihindari malam Sabtu kali malam Ahad. Jare Fathul Izzar, suami istri yang masih kepingin punya anak yang soleh dan solehah, berarti sing monopos, sing pengantin kadaluarsa. Nek nun sewu ne kira-kira wong wedok umur 50 tahun kan ya kemungkinan kecil untuk hamil niku rada ewet susah. Kok melakukan dinten malam Sabtu nggih mboten masalah, tapi kan mbok jere sapa njur dadi anak, mung jenenge ora kabeh monopos niku. Saumpama melakukan anu kepingin duwe anak sing soleh-soleha, jangan melakukan anu pas malam Sabtu. Karena jarene Fathul Izzar, kok nganti kepingin duwe anak soleh-soleha malah nglakoni anu malam Sabtu, maka terlahirlah anak niku gila. Dalam tanda petik gila niku bukan gangguan kejiwaan, gila niku anake angel diomongi, diperintah senengin bantah, dinasehati senengin delik-delik. Engkau dari diperintah tuku lombok kok mendelik. Duk rono nyang warung tuku lombok iki mae dirawangi masak kok cenjat mendelik. Perintah-perintah meneh. Kau ini lombok yao di sisi dalam dalam ono cah kene ngono kuwi oke malam setuniku. Seorang ibu niku disilet ora kerasa lara babaran nganti ping 12 anake dadi wong kabeh longko sing dadi cempe. Babaran kita rawane nyawa, tapi menurut seorang ibu lahiran niku enggak kerasa lara, karena yang paling lara, yang paling sakit menurut seorang ibu ketika disentak teng anake, dipelototi teng anake, dipeleroki teng anake. Sakitnya luar biasa. Betul? Betul. Leres? Leres. Nanti seorang ibu kok disentak nang anak, ya Allah, ibu kuwi krasane kaya dina arep kiamat. Gondok-gondok gedene sak kelopo teng telak mriki. Arep nangis nanti gak metu luweh. Mergo saking kagete, petang namanya. Lombok sih, ngiri. Ya, siji. Dalam. Anak yang ngomong ngono ku ibu yang jawab ya Allah ya Rahman itu anak kok model ngono tenang ya Allah orang rumah sani awak mulai dikandut ning jero weteng hitam dulu ke macem-macem musim rambutan orang jaluk rambutan
tengah wengi jaluk durian isuk-isuk jajane pentol barang lahir model kaya-kaya alone pantes tak lebokke meneh kowe bocah ya. Kok malah ki matenge kowe bulan tuwa turu miring ora kepenak. Melumah pego kemurep ora dadi. Angger wong meteng tuwa kok turune mangkurep ya kasure kudu dibolongi dhewe. Apa kok mikir tekan samono ya ora. Apa maneh lagi aku babar ngetoke ketarane nyawa. Keringat dari mata nyampur jadi sisi kerelek ngeden sekuat tenaga. Lah bapak mulai takon, is metu apa durung? Metu apa durung, metu apa durung? Metu nangis lah nundasnya gegede. Malam setuh. Sallallahu Nabi Muhammad. Fatul Izar paring pirsa nek kepingin de putra putri saleh salehah jangan melakukan anu pas malam Ahad utawi malam Minggu. Karena nek melakukan anu pas malam Ahad kok malam Minggu lahir jadi anak, anake terlahir ngapunten seneng nyolong. Seneng nyol. Seneng nyol. Isari pelem karo batin. Oh. Jadi ku para koruptor gawe ini pas malam Minggu. Orang mau malam Minggu tok bu. Jebule koruptor niku ketika dados dilantik dadi pejabat. Niku lek ndonga mboten ndonga kepingin dadi pemimpin adil. Jebule pejabat sing koruptor, oknum ingkang korupsi, niku lek dados pejabat dilantik ndongane ndonga buka poso. Allahumma lakasum wabika aman jadi kabe-kabe kepine diplok. Loh, wong buka poso kan malah serakah kawit lebar duhur nanti tekan maghrib ibu-ibu masak ngumpul-ngumpul panganan wabih kabe siap-siap no. Jadi wong buka poso pancen geragas. Para oknum sing korupsi niku lek dados pemimpin mboten ndonga dados kepemimpinan adil tapi jebule ndongane ndonga buka poso. No aspal diuntal wesi dilek semen diuntut sembatan dikerikiti nganti kadal diuntan. Gawene malam Minggu. Na'udzubillahi min. Ini bukan sekedar hanya erang-erang saking Fatul Izar. Karena nyatane senajan wong bebojonan suami istriku sudah halal untuk melakukan anu sah menurut agama dan pemerintah, nikah itu tidak hanya sekedar mburu nafsu tapi justru nikah niku ngatur nafsu. Pramila mumpung tesih dipun paring kesempatan malah niki yo kepanggih kali Muharram 1446 Hijriah, monggo kula panjenengan sedaya ken refleksi ken bermuhasabah. Malah-malah kadang amaliah tenggene sasi Muharram ingkang kula panjenengan sedaya lampahi, mula Kanjeng Nabi ngendikaaken salatum mangkuna fihi hasabahullahu hisabai yasira wa adkhalahul jannah birahmatihi. Ana tigang golongan menungso ingkang kelak tenggene akhirat dipun hisab dengan hisaban ingkang gampil, ingkang kepenak, ingkang gampang, dan ternyata setelah dihisab langsung lebok keten swarga birahmatihi kelawan rahmat welas asihe Gusti. Gusti Allah. Wis mulai serius iki. Apa mulai nek alis aku seneng kirut ngene iki. Serius banget iki. Wonten tigang golongan dihisape kepenak, bareng wis dihisap kepenak, lebokke swarga birahmatihi. Dengan kasih sayang rahmate Gusti Allah, sahabat bertanya, sinten tigang golongan menika ya Rasulullah? Kanjeng Nabi ngendika akan tu'ti man haramaka wa tasilu man qata'aka wa ta'fu amman zolamaka. Tiga golongan menika yang pertama tu'ti man haramaka. Gene ku wong sing aweh karo wong sing ora pernah aweh. Ngekei karo wong sing gak pernah ngekei, maringi kepada orang yang tidak pernah maringi.
maringi ke cara kiai mriki napa? Dalang? Ana iya alus Cilacap padha maringi nyukani niku basa krama inggile, krama aluse. Nek cara nggen kula biasane niku basa ngokone aweh. Cara mriki? Sekedap. Ngekek ini ku asal kata dari apa? Kok ditakoni kok bingung karo basane sampean. Nembe aku roh ana wong amnesia karo basane dhewe. Ngeten. Asal bahasa maringi cara Cilacap niku kan dari paring. Paring niku paring niku adalah satu sebutan memberi. Kegiatannya adalah maringi. Berarti asal kata dari paring, jur penambahan kata dari ma karo ngi jadi maringi. Ngaten to, Bu? Nggih. Cara Cilacap basa ngokone maringi kuwi aweh. Bahasa kegiatane ngoweni, ngoweki cara mriki. Ngekei niku kegiatan nih lah, ngekei asal kata saking nopo? Ke, kok iso ke niku? Sekali-kali aku wong Cilacap gawe mumet wong Ponorogo. Cilacap niku asal katane dari aweh, ngaten niku. Kegiatannya adalah ngewei, corot Cilacap. Mriki kegiatan memberi adalah ngekei lah, ngekei asal kata saking nopo? Kek niku estu nopo? Kek. Kei. Se ngekei niku kegiatane ngekei. Aku ngekei, tapi asal kata dari opo ki ngekei? Rapopo ben iso nganti jam 1 bengi. Urusan ngekek yo panjang jebule. Serapopo lah gawe sekali-kali mumete wong Ponorogo. Wingi kula ngaji tenggene kecamatan Sukorejo. Sukorejo. Sakjane kula niku kepingin banget golek niko anu topeng Reog Ponorogo. Makane iki pas kula wingi kan langsung dugi terminal saking Wonogiri yo langsung terminal Ponorogo. Jebule bakul Reog niku tutup kabeh. Mula kula sampai wingi ngucap ya wis lah nek bakule tutup iku tenggene tugu selamat datang ke gambar ya tak coplok teng kula. Ning jebule abot ora patut anu beton. Tetrasi kok tak gawa bali. Men ra popo, ora reoke ya aku sing tak ngreyok mengko tekan ngomah. Sallu ala Nabi Muhammad. Amin. Ana apa ngida dilali aku? Oh iya, ngekei diwastani kalian Kanjeng Nabi golongan menungsa ingkang mlebet swarga hisabe kepenak lek mlebet swarga dirahmati kalian Allah adalah tu'ti man haromaka maringi karo wong sing gak pernah maringi. Umume secara logikane menungsa niku kan ngekei ya karo simbiosis mutualisme saling menguntungkan, lo jual gue beli. Cara basa Cilacap, lo jual gue beli. Lo asik gue santai, lo usik gue bantai. Niku secara simbiosis mutualisme. Nanging jebule kok sing mlebet swarga niku tanpa hisap dengan hisapan sing kepenak ya rada angel. Lo ngekei kok karo wong sing ora pernah ngekei. Sepindah malih nek kita cerita Kanjeng Nabi, berulang kali kita cinta kali Kanjeng Nabi. Jenengan pun pirsa riwayate. Ketika sengen Kanjeng Nabi tesih sugeng jumeneng teng alam dunya, Kanjeng Nabi niku rutin maringi daharan karo Mbah Kakung. Engkang Mbah Kakung menika ternyata pun sepuh lan ngapunten netrane niku buta. Buta cara mriki? Buta. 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 Mboten buta. Buta.
coro Cilacap yo buta mriki buta buta Mbah Kumis ki aja memancing saya untuk jalan kesesatan. Kok iso lek mariki pirsa wudo niku lha ben ngarep ngesatke mali buta. Kan ngomahku ditakoni karo bojoku dik ngaji karo wong karangune entuk apa buta. Wonten Mbah Kakung, Mbah Sepuh, netrane wuto mboten saged mlampah dan ternyata dinten-dinten rutin teng Kanjeng Nabi niku didulangi, disuapi. Tapi jebule Mbah Kakung menika sengit banget karo Kanjeng Nabi. Tiap dinten iku ngolok-olok memprovokasi tiang sak kata-katae. Muhammad kan wong sembarangan. Sapenake dhewe esinom ngajak-ngajak menungso jare kon ibadah karo pangeran. Aku ora percaya karo pangeran. Apa ki Muhammad? Cah nom kok ngomongi wong tuwa. Ora percaya aku karo omongi Muhammad. Saben dinten ki ngolok-olok Kanjeng Nabi. Tapi ternyata karena piyambake lumpuh ya wuto mpun sepuh nanging ternyata kaparingan netrane wuto mboten pirsa bilih ternyata ingkang dinten-dinten nyuapi ndulangi Mbah Kakung menika adalah malah Kanjeng Nabi sing akhire Kanjeng Nabi saking sabare nggih mboten benci nggih mboten dendam tetep lek ndulangi niku ya lemah lembut alus kaya dene karo Mbah piyambak jebule satu ketika bareng Kanjeng Nabi kapundhut wonten ngarsanipun Allah ternyata piyayi ingkang wuto menika mboten pirsa bilih ternyata Kanjeng Nabi niku pun sedo njur Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu niku ngrasaki perjuanganipun Kanjeng Nabi tanglet-tanglet kali sederek kebiasane Kanjeng Nabi nopo. Ternyata salah satu kebiasaan Kanjeng Nabi adalah ndulangi nyuapi piyayi ingkang wuto utawi picek niku wau. Ternyata antuke ndulangi dengan lemah lembut nanging ternyata Sayyidina Abu Bakar lek ndulangi niku segeleme dhewe. Satu ketika wong sing wuto niki wau ngucap, "Sampean sapa?" "Aku ya sing biasa ndulangi sampean." "Nah, aku ora percaya." Ndulangi kok kasar ki ndulangi karo apa? Sekop yo aja. Mboten karo sekop. Ndulangine ya karo sendok nanging kasar. Ora kaya Kanjeng Nabi. Piyambake ngendikan ora aku ora percaya nek sampean ki sing biasa ndulangi aku. Nek ndulangi aku ki ora model ngene. Soale biyen malah pernah aku lagi meriang, aku angel lek mangan lagi sariawan ilate ki wonengen. Juring kang dulangi aku ki malah nganti mamah-mamahaken panganane njur diparingake teng kula. Niki sane sing biasa ingkang dulangi kula. Ternyata akhire Sayyidina Abu Bakar ngendikan, "Nggih, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula niki Abu Bakar. Kula niki nembe dulangi panjenengan. Mergo ingkang biasa dulangi panjenengan niku nembe sedo." "Ya Allah. Sinten niku sing dulangi kula?" "Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ingkang dinten-dinten diolok-olok teng panjenengan, ingkang dinten-dinten ki panjenengan menjelek-jelekan asmane, nikulah sing biasa ndulangi panjenengan. Brebes nilih niku Mbah Kakung. Jebule ternyata ingkang biasa ndulangi malah Kanjeng Nabi padahal iku wau Mbah Kakung nek ngelek-elek Kanjeng Nabi sak geleme dhewe sampai sumpah serapae niku kali Kanjeng Nabi wis di luar nurul. Penalar berarti mboten ngantuk jenengan. Nek ngantuk ya kebangetan to. Gedang kluthuk godhonge sekleh. Wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo ilang. Paham kabeh jenengan. Ngekei karo wong sing gak pernah ngekei mpun dicontoni sak pirang-pirange contoh kalian Kanjeng Nabi berulang kali kita cerita Kanjeng Nabi berulang kali juga kita cinta kali Kanjeng Nabi kula kalau dipraktekan dalam kehidupan sehari-hari kalau saumpami dereng saged nyontoh sikape Kanjeng Nabi minimal hidup bertetangga kita mulai dari tetangga kita
Karena ternyata tetangga adalah saudara yang paling utama, sebab wonten nopo kemawon mesti sing tulung pertama kuwi tanggane. Betul. Laras. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarohu. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah senang memuliakan tetangga. Pertanyaannya, siapa tetangga kita? 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah Anda, niku tetanggane panjenengan. Ketika masak sayur enak kok harumnya kecium oleh tetangga sebelah, maka Anda kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Kuah coro mriki? Duduh. What? Duduh. Duduh. Pas iki karo ceramahku nganggo duduh. Nanti muncrat-muncrat kan nganggo kuah nih. Duduh. Jenengan masak sayur enak kok harumnya kecium oleh tetangga sebelah, Anda kena diskualifikasi untuk memperbanyak duduhnya. Kok bisa ngaten? Nggih, supaya tangga tepali pirsa nikmate panjenengan. Senajan tanggane enggak pernah ngekei tapi wis diniatke seneng maringi, nikilah termasuk golongan kiai ingkang mlebet swarga dengan cara hisab sing kepenak. Lek mlebet swarga birahmatihi, dirahmati karo Gusti. Kenapa harus dimulai dari tetangga? Ada apa-apa mesti sing tulung pertama niku tanggane. Aku ngerti jenengan sedulure akeh ning Kalimantan dadi pengusaha kelapa sawit. Nggene Jakarta dadi dokter. Tapi nek ana apa-apa mesti sing tulung pertama ki tanggane. Jenengan sakit sing cilik sapa? Tanggane. Tangga jenengan hajatan sing dadi rewang sapa? Tangga. Tangga sampe naudzu wa min dalik summa naudzu bi min dalik. Omahe kebakaran sing tulung pertama sinten? Tangga. Ya mesti tangga. Senajan jenengan bekayune, kok bekayune? Bekayune. Asli basa Cilacap metu. Mbak Yune jenengan teng Jakarta dadi dokter. Ketika umain jenengan kebakar apa ngenteni Mbak Yune bali saka Jakarta? Tekan kene entek bersih. Ana apa-apa sing tulung pertama kuwi tanggan. Maka dadi tangga sing kirane tangga tepalih dari lisan kita, kelakuan kita tidak menyakiti tetangga. Maka duwe apa bae ora ketang sithik tanggane padha dingerteni dengan cara apa paring nikmat senajan sithik. Menjaga perasaan paling susah hidup bertetangga nih. Halo. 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 Hidup bertetangga paling susah yang pertama, jaga perasaan. Jaga perasaan. Jaga perasaan. Dewit-wit pelem. Witemon sampai godongnya ngeloncok tenggene terase tonggorama wit diperintah wit pelemewah tanggane dikei pengertian dong. Jenengan masak sayur enak undino-dino anake jenengan yo dolan ning gomene omahe tanggane ora ketang sithik ora ketang kuwe duduhnya. Tanggane yo dikei pengertian dong. Panjenengan kenduri slametan, tangga aduh mon diundang, tangga celak aja nganti keliwatan pengertian. Jenengan hajatan, tanggane jebule usahane terop. Ya nganggo terope tangga sing dienggo hajatan yang jenengan pengertian. Jenengan bangun omah, tonggo celak dadi tukang, yo nganggo tukang tonggone dhewe, pengertian. Ibu yang jawab, mumpuni, kari nyeplak ngucap memang gampang. Bisane aku lagi bangun orang nganggo tukang tonggone dhewe, nyambut gawe portal patel ana sing rapi kok nganggo tanggane. Nyate nyambut gawe mbok nomor dadi-dadi.
nek pancen kirane tukang tonggo sebelah niku ora patos api ya ora jos didadekne tukang ning tetep kon dadi kuli ora ketang gawe adukan semen. Tukang ngundang saking tonggo desa sing ado supaya napa supaya kula panjenengan sedoyo nek bertetangga uripe guyub rukun pengertian ya. Kirane suaminya sendiri kon dadi tukang ning gone tonggo sebelah lagi bangun omah. Ibu istrinya ya juga pengertian anak ojo melu ngintil. Bapak kerja anak ngintil. Ngintil pas lagi medangan. Orang mung siji 3.5. Anak telu setengah digawa sing telu wis nang jopo sing setengah sing nang jero weteng. Sak bojone melu medang bareng. Pengertian. Hidup bertetangga paling susah joko perasaan. Sakniki kita tanglet, Pak Panitia. Mriki nek dadi tukang tenggene desa Krebek. Niku sak dinten bayarane pinten? 100. Niku tukange. Kuline pinten? 90. Oke, kenapa kok kula kedah tanglet ngaten? Niku tenggene fikih diwastani halul misli. Napa niku ngaji nanti jam 1 bengi kan? Nggih. Ngomong takon trok aku. Secara fikih diwastani halul misli. Napa niku halul misli? Nyambut gawe sesuai pengadatan. Tukang 100, kuline 90. Tukang niku kerja mulai jam pinten? 7. Jam 7. Jam 7 pagi pun mulai kerja. Bayarannya 100. Tapi ono medangan. Medangannya jam pinten? Jam 12. Istirahat salat zuhur jam? Jam 12. Mulai kerja siang jam? 1. Medangan sonten wonten? Jam 3. Jam pinten? Jam 3. Cekapan lautan istirahat bubar kerja rampung jam? Jam 4. Setengah lima selesai kerja. Oke, berarti niku pengadatane ono daharan sekul mboten? Oh, ada sarapan? Iya. Jadi jam 7 itu sarapan. Nasi? Iya. Sak lauk pauke? Iya. Niki kula nembe ngertos niki. Niki disebut halul misli, berarti fikih niku masyaallah. Nek cerita bab fikih ilmu sing luar biasa yang memang menyesuaikan dengan penghidupan sehari-hari. Walaupun ganti zaman, fikih niku mampu iso dados penengah tenggene masyarakat. Nek tenggenan kula mboten nonton sarapan pagi, adanya makan siang, tapi mulai kerjanya jam 8. Medangane jam 10, daharane siang jam 12, jam salat zuhur mulai jam 1, medangan jam 3, selesai makan jam 30 gangsal. Cuma mboten nonton sarapan pagi digantilah makan siang. Lah teng mriki mboten nonton makan siang, mboten nonton rolasan, tapi ada sarapan. Yeah. Oke. Niki aku dadi ngerti niki, bener-bener beda adate, sangat-sangat benten. 1.000 mulai kerja jam 7, ada sarapan pagi medangan jam 10, istirahat salat zuhur jam 12, mulai kerja jam 1, medangan jam 3 sonten selesai setengah 5. Kalau ada yang mempekerjakan tukang atau kuli, wis mulai jam 7, bayarane 100 kok ora ono medangane, ora ono sarapan pagi, disebut dolim. Tidak sesuai halul misli, berarti mboten termasuk dalam kegiatan fikih diwastani dolim nih. Lasa pangsule yang jadi pekerja ya juga harus menyesuaikan halul misli. Wis bayarane 100, ono medangan, ono sarapan pagi, kok lek nyambut gawe mangkate jam 8 seprapat. Dumeto nggo celak. Kedadar, kedodor, kelalar, kelelet. Oh nggih, siap. Terima kasih dari panitia masyaallah. Pak niku sukune medal darahe, Pak. Kesandung wau ya Allah, sampai berdarah-darah jenengan, Pak. Subhanallah, napa badhe tak teng soplas rumin.
ben boten mengucur darah jenengan iki. Nek boten solasi Pak, solasi rumin ya Allah. Boten napa-napa. Subhanallah iki Gatotkaca tenanan. Masyaallah sikute petel. Guarese bantalan ril sepur nek ngeten iki. Subhanallah anu obati rumin Pak, mbok niku kesandung barang sing kirane rada wesi nieng dan lain sebagainya. Hari ini dari kotak infak untuk kemaslahatan masjid kita Masjid Ar-Risalah ternyata sudah dihitung cepat pakai quickon. Pikantuk dana sebesar 32 juta 886 ribu rupiah. Saya ulang sekali lagi, 32 juta 886 ribu rupiah. Alhamdulillah. Bisa nggon daftar kaji nih gila. Ngapunten ingkang kathah Pak Lurah, Forkom Pincam, Pak Camat, Pak Kapolsek Pandaramil, Mbah Yai, Pak Yai, Forkom Pinda ugi. Teng pundi-pundi memang alhamdulillah kula niki kangge spesialis narik sodako. Teng pundi-pundi niku, entah kaya nopo apa karena merongos saya sehingga menarik perhatian, saya juga ndak paham, tapi ini bukan karena magnetnya adalah saya, tapi insyaallah niki mutlak semangatnya warga masyarakat khususnya Kecamatan Jambon, tetangga kecamatan, tepuk tangan sepeda mali adalah orang-orang yang ahli bersodako. Allahumma amin. Mudah-mudahan kanti sodako panjenengan 32.886.000 rupiah nginjang tenggene akhirat mawat jembatane Shiratal Mustaqim lebet swarga Karbatil Khatib koyok kilat nyamber lah der langsung tekan swarga. Amin Allahumma amin. Lanjut sampai jam 1 subuh. Ibu kuat, bapaknya sanggup, oke nantang perkara iki. Ngaji patang jam setengah, wantesan wedang sak kata-kata siji loro telu papat limo nganti jamu kuat bareng. Ting pundi-pundi jamu niku ngangge gelas alit Pak. Niki sak botol-botole. Subhanallah, ki jamu kuat estu. Beras kuning napa ya beras kuning? Beras kencur napa? Aram. Kembang asem. Aram. Koyok kucing kembang asem. Parem. Ting pundi-pundi parem niku nggo bedhaan nek teng Cilacap. Ta mriki parem diombe. Pantesan wong kene ayu-ayu. Orang gue pareman malah diunjuk nih geng masalah mangke tak paring ke bojone kulo. Siro lupat subhanallah niki nek ora ana jamune kok beningan kabeh yo kaya radiator. Pantesan niki pun paringi jamu alhamdulillah sak klopo. Oh mboten klopo niki tesi cengkir jebule iki. Kenapa kok pengantin anyar diparingi cengkir jare ben kenceng lek jungkir. Subhanallah. Jeruk lengkeng pisang sanggur-angguran barengan. Yang ceramah kayak ngaling unyah niki judule. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki tanda makmure warga Karanguni, makmur dunia akhirat Allahumma. Amin. Lanjut maleh. Ngekei karo wong sing gak pernah ngekei. Senajan tonggo, yo aja sampe nyepeleke. Lah dumeh tonggo lek mangkat kerja jam 8 seprapat. Sarapan karo udud kelala, kleler. Niki namanya nyolong waktu. Wis nyolong waktu nyolong balung. Wong karo troli iso nggawa gendeng kuat selawe wis nganggo troli lek nggawa gendeng mung 5. Biasane lek sehat niku nggawa adukan semen kuat 2 ember cilik. Wis nggawane sak ember isine setengah. Wis sikile karo digeret. Niki kan nyolong balung. Wis nyolong waktu nyolong balung. Niki sing diwastani lek kerja nyambut gawe dumeh karo tangga celak malah pikantuk rejeki syubhat. Halal ora, haram yo ora. Halale cetha dados kuli utawi tukang. Tapi harame mergo napa ndamel rugine karo sing duwe gawean. Pramila senajan tangga yo aja ndumehke karo tangga. Nikilah kenapa hidup bertetangga memang paling susah. Pertama, jaga perasaan. Yang kedua, jaga lesan. Sebab jaga lesan kita ruane iman.
man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, maka hendaklah menjaga lesannya ngendikan ingkang sae. Dereng saged ngendikan ingkang sae, luwih becik meneng. Meneng cara mriki? Belong yo jelas, Cilacap yo mendel, meneng. Ya meneng. Mingkem. Sing iso njaga lesane moko iso njaga pasedulurane. Karena jika pedang mengenai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi bila lisan melukai hati, kemana obat ndak dicari? Apa lagi ponorogo kandange PSHT? Jujur kemawon kula alhamdulillah. Oh, anak PSHT. Pantasan bengok-bengok, dulurku ngono jan. Saya dulu di Aliyah pernah dados atlet Setia Hati. Tapi namung tekan sabuk putih tok. Ora tak lanjutke, rego garese aku ora kaya garese panitia. Garese kula niki kula pas nderek lomba. Apa ki garis cara niki napa? Garis. Bukan garis. Garis. Garis petuan garis macetar rodo babak nganti tekan saprene sak balunge sehingga kula wekdal niku bukan karena garis boten karena garis sing petuan karo garis nanging wekdal niku kula memang dalu seringe ngaos awake padha lara nek lebar latihan sehingga memang nembe dados atlet sepindah lomba jur saniki alumni ora ono sing tepuk tangan to. Lom lebet ting ponorogo ting pundi-pundi niku gambare PSHT sedanten bati dulurku. Maka ngapunten ingkang kathah, kaya tepuk tangan meneh enggak apa-apa, terima kasih. Mula saya harap kadosa Pak Kapolres ngendikan, kita niki Jawa Timur kandange pendekar. Kathah sanget perguruan-perguruan pencak silat. Saya harap jangan hanya gara-gara omongan lesan jur kula panjenengan sedaya menggunakan kekuatan kita niku kangge serampangan hanya sekedar gara-gara lisan. Apa mulai hari ini kathah balon ingkang ndadosaken persoalan sampai-sampai petasan nun sewu ingkang kathah Pak Kapolsek titip pesan karena wau tidak bisa memberikan pidato sambutan untuk menjaga kekondusifan lan ugi keamanan dan ketertiban di dalam bermasyarakat. Lare-lare nem-neman pun paringi pirsa sakwetawis balon-balon lajeng petasan menika njur diamankan. Begitu nggih Pak Kapolsek, terima kasih matur mbah nun sanget. Anu sampai jam 1 enggak